Iki nek ora digubet-gubene pucukane iki nganu iki wae rempet-rempet nang ngesor. Penting pucuk-pucukane ngene iki lho sing digubet-gubene. Iya wis iki lho. Gubet ngene to. Iki wis lho. Iki pucukane iki ngene iki gubetne rene. Iki dadine iki ben iso nyantol ngene kok dadine ndek enggak anu rono. Megahe iki sing bener ngono lho. Ya pra ya wis bener wis tak konokne to. Tak kono lha iki lho, iki ngene iki rempet nang lemah ngene iki. Wong megahe kowe iki wis pirang-pirangane tahun megahe kok panggah anu nandur sayur-sayuran ngene iki. Ya iki wis bener wis tak konekne kok. Oh, urung iki lho, iki ngene iki. Ya kan iki sik Omong iki mesti kok kowe iki apalane. Wong kerja omong kon gubet-gubetne. ya kan kuwi sik Ngene iki kok malah ora bener ya. Ngono ae ya. Ramen lho. Kon gubet-gubetne panggah ra iso. Gubet-gubetne apa? Lah kok malah aku jengkok aku malahan ke lha iki aku salah bener nih kok ya ora gelem ngono lho. Ya ora salah lah wong wis tak benerne kok Salah. Kuwi lho endek ya ora iso diputerne ning anu ne lanjarane. Wae nang ngesor ngene iki. Wae nang ngesor ngene iki. Ini semua iki. Ini pisan kowe. Ngomong yang kan salah kok apalane kok mesti. Kan wis bener jenenge sik cendek malah apa? Mbok kono niki. Oh. Pedes kowe iki kok nyasuke. Senenganmu mesti jongkrok ning ngene. Akeh megawe mesti dijongkrok nih kaya. Nyapa. Ngono kok. Kok. Pak. Iku aku lho, Mak. Sawet yo aku. Wong senengane mesti golek geger lho. Direwangi megawe ning omah. Ya apa? Gawene wong lanang barang kok. Wagah wae aku sing salah. Senengane Gemes aku. Wah, malah. Tak. Jadi godhong tales iki kowe engko. Ngerti aku. Gomongi. Yo kan kuwi sik cendek to, lek sik cendek yo wajar to ora iso digubetne. Iki ngene iki bener ngene lho. Ngene lho ben ora gak mepet nang ngesor. Yo kan kuwi sik cendek. Bantah e. Gomongi. Wong apa? Jan. Karepmu. Terus kowe balik kono. Alah, boh. Pangurus. Balik kono mah ngrepoti tok.